Udan deras ambek barat Banter ngguyur wilayah Kabupaten Jonegoro Senin sore. Gawe puluhan omah warga bujat, sakliyane kuwi wit-witan ya rubuh ambek aliran listrik mati nok pirang-pirang kecamatan. Udan deras ambek barat Banter ngguyur sak jumlah wilayah nok Kabupaten Jonegoro pas dino Senin sore. Akibatnya puluhan omah warga bujat, wit-witan rubuh sampai nutup dalan terus medhot aliran listrik. Nok wilayah Kecamatan Kaltidu, wit rubuh nok tengah dalan gawe arus lalu lintas macet. Ora mok kuwi wit rubuh kuwi ngakibatno aliran listrik pirang-pirang desa nok Kecamatan Kaltidu mati. Sauntara kuwi nok Desa Kanten Kecamatan Trucuk, Barat Banter ngorat ngarit wuwung omahe warga. Ketok pas Selasa isuk pirang-pirang warga sing omahe kenek barat padha ndandani omahe sing bujat. Supriyadi salah siji warga ngomong pas udan ambek barat Banter kedadiane pas jam 5 sore. Jarene mergo barat Banter 50 omahe warga nok desa kuwi bujat. Supriyadi nambahno mayoritas omahe warga sing bujat nok bagian wuwung, yaiku rupa gendeng utawa esbes. Saorane mergo barat Banter kuwi akhire mbujatno omahe warga nok 4 RT. Edo Jadi Aldian, CTV.